Wulan. Ya Mbak Wul. Golekane angel nggo menggak wae cudhek. Mae pratelone kathah kali enggokane prapatan. Ini Mas Joko, iki gandeng ora di streaming. Oh, streaming. Heeh, streaming. Streaming cilik ya tibake ya muncul. Yo digarap lingsingan. Monggo Mas Joko maju iki goyangke yo. Ayo Pak Markun. Ayo Mbak Wulan goyangke yo. Diparani ngoyo jarene kok wis mangkat lunga dienteni ngoyo jarene kok wis teko kono Mas Joko. Wong yen ora kebenaran jarene tansah katon juang. Jane elok mudi laras. Wong yen pinuju ning singan anane saja mung sujono ya Warna-warna pandawane najan urung ketemu dhewe tuko pamusing trimo ulung samene wae Mas Joko nuwun sewu iki engko wulan mung saawan tok nggo bengi pindah ning pojok Mojo Gedang. Nggih, nek arep nambahi mang wene sisan, nggo bengi gak kepethuk. bareng sampun pepanggihan nyatane jor lolo atine nganti wekdal pepisahan nyatane jor padha tresnane. Yo, goyang nih Mbak Wulan, mugi Ayo goyang Pak laras. Markun. Pak Tino lagi yo MC-ne. Diparani ngoyo-ngoyo jarene kok wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarene kok wis teko kono Wong yen ora kebenaran jarene tansah katon juang. Wong yen pinuju ning singan
Kuwi deng-deng ya apa to ya? Oh nyoba. Iki ngene Mas Sino. Gandeng sindene ketelu ya tak rampungane sisan kok ndang pindah neng Jumantana. Oh nggih siap, monggo. Kono campur sari ya ora apa-apa ya didum-dum gayane. Saiki mu